Wah, lah ini mesinnya wis tumbal lentuk urung iki. Lah lah tenan ta urung tumbah. Kayak bocah engkes rampung urung lah ngesit jok ya mau. Bro, lah mau ngesit jok wis rampung apa urung? Gur kari siji iki tok lho Mas, wis rampung. Lah nek wis rampung kok anu ya to. Ngubah mesin ya. Kayak dinamone ampere karo dinamone AC tak tutupane sik. Iya Mas, ndang tutup ono sik, iki tak ngrampungne siji iki sik engko tak ewangi. Ya wis ndang rampungno tak tutupane sik dinamone. Wah, nutupi dinamone aku pasti ya. Nah, rampung karek nutupi dinamo ampere iki. Dinamo ampere. Rampung. Wis rampung ya lek mung sijok e mau. Wis Mas, tak ku ngesit wis rampung. Lah tekmu nutupi dinamo ampere wis rampung urung kuwi? Wis rampung to lek nutupi dinamo ampere. Gek jikuken selange semprotan karo embere sabun. Iya. Nah, iki rampung lek nutupi. Aman ya nek nyemprot iki. Ya Mas. Arek malah lunga to ora gendang mbok uripe disele. Ndang semproten dhewe kono Mas, males seram aku. Arek males gini ya to. Aku ki sik masa pemulihan loh Mas, nggak boleh mainan air, nggak paham loh. Ndak paham dengkulmu kuwi. Karepmu wing ora entuk THR. Lah iki ki ya sida bodo to Mas? Sida bodo to ning ijik dundur ngenteni bar poso. Wah, berarti ya sik suwe ya Mas nek bodone diundur. Ora suwe lho to gek ayo wangono kene gendang rampung. Tiwas ngenteni bodo suwe kok ora entuk THR Mas. Entuk lho to, engko setorane sing sak PP kae kari dhewe engko PN kabeh nggon THR. Ya, tenane Mas. Nek setorane sing kae kon ngepek aku kabeh. Tenan dong, engko setorane kae PN kabeh aku ora njaluk. Gendang ayo uripno disele kono. Wah, aku dadi semangat Mas. Iki malah dadi oleh mainan air aku. Sik tak uripe disele sene no. Yo, ndang. Ya, mau biar yang restorannya dintekke sing tanggung jawab sapa? Aku ra melu-melu aku.